Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Para rawuh ingkang minulya, Gusti Allah nenggene Al-Qur'an maringaken dawuh mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ja'alna li basarim min qablikal khulda afa immitta fahumul khalidun. Natarabbasu bihi raibal manun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wa nabluukum bis-sarri wal khairi wa ilaina turja'un. Gusti Allah niku mboten dadosaken menungso urip ning alam donya niku langgeng sak lawase niki mboten. Dadi ora ana wong kok urip langgeng sak lawase. Kanjeng Nabi piyambak sing dados Habibullah, dados kekasihipun Allah, Kanjeng Nabi niku nggih ngalami sedo. Nggih napa mboten? Napa melih awake dhewe sing ora nabi mesti mati. Mboten enten wong kok langgeng sak lawase niki mboten enten. Kula maos ayat niki dadi kelingan setunggalipun riwayat. Panjenenganipun Nabiullah Isa alaihi salam niku setunggalipun nabi sing paling melarat kiyambak. Jadi nabi sing paling melarat niku Nabi Isa. Saking melarate Nabi Isa niku nek sare mawon sengge bantalan watu. Gek sare bantalan watu ngoten niku poyoke roh iblis. Lek nene nabi kok turu bantalan. Buang kali Nabi Isa niku. Niku setunggal wekdal Nabi Isa niku matur kalian ibu-ipun inggih panjenenganipun Ibu Maryam. Matur kalian ibu ingeten. Inna hadhihi daro daru fana'in wa daru zawalin wal akhiratu daru bako'in fata'ali ya ummah fantolako ila jabali Libanon. Coro jawane ngeten. Bu, desa niki donya niki minangka desa sing rusak. Rusak napa mboten? Wadaru zawalin, desa sing arek ilang. Mula kula mastani dunya niku desa sing rusak merga ning dunya niku mboten enten sing langgeng. Napa melih akhir-akhir niki sing jenengane musibah ora leren kok. Ting Sulawesi gempa. Nggih ta nika? Montor mabur Sriwijaya jeblok. Gunung watuk
Leres napa mboten? Mboten enten sing mutoh niki mboten enten. Mula Nabi Isa ngajak kalian ibu-ipun, monggo Bu, panjenengan kula ajak sareng-sareng tadoruk takorup ning ngersane Allah minggah wonten ing gunung Libanon. Ngerti Libanon? Libanon niku daerah timur tengah mriku. Bon akhire wong loro niku Ibu Maryam kalian Nabi Isa sugeng wonten ing pucuk gunung. Lah tentunipun anane teng mriku niku mau ngibadah karo ngibadah. Sing didahar ya apa sak ketemune nang dina niku. Dadi ora terus nganak-anake kaya awake dhewe niki mboten. Mergo pancen panjenenganipun menika ngerti hakikatipun donya niki ora ana sing langgeng. Pun mandang wis ngoten. Setunggal wekdal Nabi Isa niku pamitan kalian ibuke perlu badhe mandhap wonten ing dusun pados panganan sing arek digawe bukoh. Dadi cara ngendhewe golek bukowan niku lho Bu. Mandang wis tekan ngisor bukowan niku angsal krana gunung niku rada dhuwur. Lek munggah niku lak yo mbutuhke waktu pirang-pirang jam. Mandang wis tekan nginggil Nabi Isa niku wekdalipun sampun saantawis dangu, saantawis dalu Dewi Maryam teng mriku niku sampun sari. Akhiripun krana anak saking bektine karo wong tuwa ngerti nek ibune sari niki mboten wani nggugah. Ora kaya anake awake dhewe. Ngerti bapane mbone turu ya malah bengak. Pun ditenggo nganti kinten-kinten jam 12 dalu. Kok ora tangi-tangi. Jebul begitu mandang Nabi Isa niku mandhap, Gusti Allah ngutus malaikat Israel rawuh nanggone Dewi Maryam niku ingkang sak perlu badhe njabut dhateng rohipun Dewi Maryam. Dewi Maryam nalika dipun rawuhi malaikat Israel niku ngoplok, Mbah. Bab panjenenganipun uluk salam assalamu alayki ya Maryamus Shaimah Al-Qaimah. Keselamatan muga tetep kagem panjenengan Dewi Maryam sing ahli poso ahli ibadah wonten ing wekdal dalu. Dewi Maryam diuluki salam niku grogi. Akhiripun matur jenengan niku sinten? Kula jawab salam panjenengan sampean uluk salam kula niku kok gemeter sampean niku sinten? Malaikat niku jawab, kula menika malaikat Israel. Lanjenengan mriki badhe napa arek tilik kula napa badhe njabut kula? Ditakoni ngoten niku. Malaikat Israel jawabipun istaidi lil maut. Wis sampean toto-toto mergo sedeleneh sampean arek tak jabut nyawane. Dewi Maryam tasih ngenyang mbokke riyen malaikat ngenteni anake kula ben munggah riyen. Kersane anak kula nenggani anggenipun kula pejah. Gusti Allah mboten dawuh kula kon ngentosi anak njenengan. Kula kira-kira nek sampean niku nalika sing tuwa arek mati kok weruh malaikat Israel wani ngenyang ngono ampuh sampean. Mangke riyen malaikat ngentosi anak kula seneng Jakarta nggak tekan Magelang. Niki Nabi Isa mawon Dewi Maryam mawon ngenyang ngoten niku mboten dituruti kok. Pun akhirnya pun monggo sampean toto-toto sampean tak jabut nyawani. Tenan jabut mati. Nabi Isa dumugi wonten ing inggil sampun saantawis dalu dinteni kira-kira tekan tengah-tengahi wengi kok urung wungu. Wong biasane nek wis lebar jam 12 ki isi mbok iki kok wis wungu salat. Iki kok ijeh penak temen lek sare.
akhiripun dinteni meneh kira-kira nganti jam setengah telu. Kok urung wungu meneh. Akhiripun karo Nabi Isa niku dicedhaki. Dimaturi kanthi pematur sing alon wong pancen karo wong tuwa kok. Assalamu alayki ya ummah. Qad hajamal lailu wa aftaras shaimuna. Wa waqafal abidun wa ma baluki la taqumina ila ibadatir rahman. Ibu menika wekdal dalu sampun mlebet. Lan tiang-tiang ingkang sami poso menika sampun sami bukoh. Kok panjenengan tetep sare kemawon. Mumbengi wis turu saiki ngaji kok ya ijeh. Ah wong panjen wis mati kok ya Mbah. Ditakoni ngono kuwi dingendikani ya ora jawab. Ana sampean tak uneni ngono ki jek jawab mergo ijeh. Pun akhire ringkesing riwayat niki. Gusti Allah ngutus dateng malaikat maringaken khabar bilih ibu-ipun Nabi Isa inggih panjenenganipun Dewi Maryam sampun kapundhut wonten ngayunan dalem Gusti Allah. Wis itu Nabi Isa gelane mboten kantenan. Muk gari duwe wong tuwa siji kok nganti tekane sedo ora menangi. Gelo mboten kantenan Nabi Isa niku. Akhiripun Nabi Isa niki ndonga ning kersane Allah. Matur ning kersane Allah. Mergo saking bingunge panjenenganipun menika lek arek ngupakara wong ning pucuk gunung piye njajal. Medun jaluk tulung karo wong-wong. Wong-wong masyarakat desa do ora wani munggah mergo ning dhuwur jare akeh ulane. Nabi Isa medun jaluk tulung karo wong-wong. Wong-wong ora do gelem nulungi Nabi Isa munggah. Tekan nginggil sampun wonten piantun kalih sing bagus sing wis ngupakara jenazahipun Dewi Maryam niku. Pun akhire dipun sareaken bar dipun sareaken Nabi Isa niku matur karo Gusti Allah. Allahumma innaka taro makani wa tasma'u kalami wala yakhfa 'alaika shay'un min amri fa inna ummi matat wa lam ushidha inda wafatiha fa dhan laha tukallimuni. Ya Allah Gusti, panjenengan sampun pirsa papan panggenan kula Gusti lan mireng napa ingkang kula aturaken Gusti. Wala yakhfa 'alaika shay'un, mboten wonten ingkang samar wonten ngerso panjenengan Gusti. Simbok kula menika pejah, kula mboten meningi kalian wafatipun ibu kula. Pramila kula nyuwun dateng panjenengan ya Allah supados panjenengan ngizini kula kepingin sangat badhe matur-maturan kalian simbok ingkang sampun sedo. Sebab Nabi Isa niku ro Gusti Allah diparingi mukjizat iso nguripke wong mati. Dungane Nabi Isa diijabahi dening Gusti Allah. Akhiripun Nabi Isa matur, assalamu alayki ya ummah. Niku diuluki salam ngoten niku kok Dewi Maryam jawab saka jero kubur niku Nabi Isa mireng. Diuluki salam niku. Dijawab, ya habibi wa ya qurrata aini. Mula kula lan panjenengan nek zarah kubur niku karo Kanjeng Nabi disunatke kon uluk salam. Mergo wong mati ning alam kubur diuluki salam niku iso jawab mu awake dhewe ora krungu lek jawabi wong mati. Nek Nabi Isa mireng dijawab.
matur malih kalian ibu-ibu ya ummah kaifa wajadti makilaki wa masiroki kados pundi kawontenan panjenengan wonten ing alam kubur nalika sowan ning kersanipun Allah kawontenan panjenengan kados pundi. Dewi Maryam jawab makili khairu makilin wa masiri khairu masirin qadamtu ala rabbi fawajadtuhu radiyan khairu khutbana. Ngerti yo yongger anakku, papan panggonan sing tak nggon iki papan panggonan sing luweh apik lan luweh kepenak. Ingsun suwan ning ngersane Allah Gusti Allah ridho nyang awakku lan aku ridho ning ngersane Allah Gusti Allah ora duka nyang awakku. Sing terakhir Nabi Isa niku lek matur ngeten. Ya ummah kaifa wajadti alamal maut? Kados pundi panjenengan ngraosaken nalikanipun ruh panjenengan dipun jabut dening malaikat Israel? Dewi Maryam jawabipun walladzi ba'athaka bil haqqi nabiyya ma dhahabat muraratul mauti min halqi wa haibatu malakil mauti baina ainayya. Demi Allah, demi zat kang utus seliramu dadi nabi kelawan hak, ora ilang tekan seiki rasane pecating nyawa saka raga. Niku Dewi Maryam. Lan wibawane malaikat maut ijeh kebayang-bayang nong mripatku. Fa'alaikas salamu ya habibi ila yaumil qiyamah. Muga keselamatan diparingake Allah kanggo seliramu, awake dhewe muga-muga besok ketemu nong dina kiamat. Niki dadi Dewi Maryam sing wong ahli ibadah kok ngoten mawon niku nalika panjenenganipun sedo dijabut nyawane nganti tekan sedo dimaturi karo Nabi Isa ijeh ngrasake lara. Lah muga-muga kula lan panjenengan sedaya wong sing do kokean dosa ngeten niki ning awake dhewe ijeh do gelem dedepe nang ngersane Allah. Dan nyuwun ngapura ning ngersane Allah, muga-muga dosa-dosane awake dhewe niku di ngapura dening Allah Ta'ala. Wong nek kapan dosane di ngapura dening Allah, insya Allah sak mongso-mongso ditimbali dening Allah pinaringan tetep iman lan islamipun. Allahumma mula awake dhewe didhawuhke karo para kiai kondrong ibadah, kondrong ngaji niku tujuannya ya men kuwi kok mbah. Golek keselamatan yang awak dunia akhirat. Orang golek apa-apa. Nggih napa mboten? Golek keselamatan yang awak dunia akhirat lewat awak dhewe ibadah, lewat ngaji. Nggih napa mboten? Pun muga-muga kita tansah diparingi panjang yuswa ingkang barokah. Anak putu dadi anak putu sing sholihah tekani katimbalan ning ngersane Allah muga-muga pinaringan husnul khotimah. Kateten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.